Krana ana tunggangane. Oleh anjene keimanan iku ning Allah dadi siji. Dadi kudu ibadah dhewe-dhewe. Lek sing ngrayai golek kandhake Allah, goleki hake Allah iku mang sing ibadah dhewe. Dadi awake ibadah secara syariat hakikate metu dhewe. Mengko gak sinkron. Sampai dadi ana 5 lek gak 7 ngono lho. 7 iki. Awake dhewe. Heeh, lah sing 7 sing diukur iki mang saat kene golek kandhake Allah, kene iki mang dudu anake kiai, dudu anake sapa, diperano ana nggene embong. Moko klambine sing di dhuwur iki mang beda-beda. Ana sing rompian, ana sing gak klambenan. Wis ana sing pira iki mang, iki lek digelok-gelok, gerak iki kabeh. Reaksi. Reaksi, gelok. Lah sing ana nisor iki mang meneng tok dingklu. Lek arahe keimanan dateng Allah, lek kanuragan kabeh iki padha. Ganas kabeh. Sak fisike iki. Kanuragan iku. Heeh. Kan hati-hati. Terkadang sing tipu daya iku kan mursyid. Sing rupane keimanane nang Allah kenyataane ndak. Akhire ana telu jane. Wujud sifat keimanan ambek wujud kanuragan ambek golongane raga sukma dulur papat limo badan. Dadi ne ancene iki gerak kabeh mergo iki sifat dudu eruh. Dudu eruh, lek eruh gak ana wujude, dudu wujud menungsa eruh iku. Wujud sinar cili. Tuh, maka syariat atau makrifate apabila itu yang bisa menerangi di dalam diri maka semua ini terang. Tuh, selain Nur Muhammad. Nah itu, lek Nur Muhammad beda maneh. Dadi ini kaya penerangan-penerangan sing keimanan iki bedane sehelai rambut ambek kebatilan tunggangane laknatullah. Ibaratnya ngono, kenyataan ini setan gak melu apa-apa. Setan ndak melu ndek kono iki. Dadi lek setan iku ndak melu. Gak melu urusan iki sebenere. Dadi tertipu wong tertipu ambek iku berarti tertipu ambek awake dhewe ya. Tertipu dengan dirinya sendiri. Nah, itu moko ditunggangi jin. Aku gak tahu, Mas. Jin, setane ngalih. Kono salah kok ati tak kutho. Lah opo aku kutho salah. Ngono lek jare setane. Iku. Aku tak budhai wong sing iman wong perintah Allah aku dikongkon budhai wong iman. Lah lek sing iman iki berhasil mencapai keimanan ini nang Allah ya engko kehendaki Allah. Setan itu gak susah tapi di syariate kan diceritakan bahwa manusia yang digoda setan terus apa tergoda. Setan menungsane tergoda, setan seneng keplok-keplok syariate. Iku ditulis Allah ya gak apa-apa jarine Allah itu. Kenyataan kan dia kan yang nggak seakan menungso iki sakjane ngono. Seakan. Krana apa? Kebanyakan kelakuan karepe bener ning Allah tak uji aku lugur. Krana akhirnya Allah gawe ayat tak wanita. Nah iku lugure menungso ning kono lek wis kena donya, makane ngaji kaya ngene iki lek mbayar. Lugur wis. Harta ngono. Lek bayar, wis Allah janji kan. Lek urusane bab keimanan jangan berbau duniawi. Kan ngono ah. Nah iki maka Allah ngayate iku mang lek sampe jamaah-jamaah ngene mbayar ya iku urusane sing di kono. Penting neng kene urusane di kene gak bayar wis nggawa-nggawa dhewe sak kelecekan ngene iki piye. Akeh ngene iki. Barokah Allah ya engko kapan meneh apa lek ana arep ngarep nyambut gawe kesel iku kekno. Oh syukur-syukur. Kan ngono ah Mas Said. Nah iku lek ancene urusane neng Allah. Lale apa jenenge? Iki mau ya apa Mas Said? Setan. Lek setan iku mang nggodhoe sampai menungso iki mang wis iso komunikasi ambek Allah. Kan ngono. Setan iki meneng kowe seneng setan. Nah, setan nang Allah diciptakno teko azazil malaikat. Diceritakan syariate terbuat dari api. Ya bapak carane Allah kenyataane dhek malaikat azazil. Azazil mudhuno. Oh saiki tak le jeneng bangka nang Nabi Adam. Iku kon duduk karepe dhewe. Lah kono sing gawe kok.
Nggih ya Allah napa ya Allah, kon saiki dadi setan, peranmu mudhun ning donya, gudha anak putune Adam, kon kok bangkang aja gelem kon dikongkon sujud nang ngarepe Nabi Adam, iki Allah sing ngongkon dudu karepe dhewe. Nek karepe dhewe paling kuwasa di dunia iki setan. Ndak ono setan duwe ATM, mbak ono, ndak ono setan duwe sertifikat tanah, ndak ono, sing duwe iku menungso. Wah, sing ngrubah sejarah ya. Kenyataane Habib-habib iku. Wah sapa? ATM. Nomor rekening, njaluk sing nomor piro? Rekening tok 10 kabeh. Kekno kono kekno kene. Oh, ya. Ngomong kene iku jamaah sing ngene Mas Wahid. Iku hati-hati. Nek wis berbau dunia nyingkri wis gak usah melu. Bakon sapa iki janjine Allah dhewe. Mongko lek ngaji-ngaji. Lek ngaji ya misale areke kabeh 300 500 jaro diikhlasno. Bayar gak bayar sak karepmu. Lah iku sing barokah. Karena apa? Butuh lampu, butuh banyu. Lah sapa sing bayar lek gak bayar blas. Kan muridnya akeh, dadi bayar sak karepe. Enggak masalah. Karena ada apa ono kebutuhan ono pilihan iku mungkin nang Allah ada tanggung jawabe. Ditetapkan keberatan. Wah, nah iku leren enggak ngaji. leren gak bayar ping 3 kok mulai kok wali muridé lho diomeh gurung karuan duwe gula gurung karuan diperas. Ono, tapi lek biyen senajan duduk wali ngaji-ngaji ngene digelok apa ono arek gak ngaji ono arek gak duwe malah yaine kok kei apa kekno ibuke ngono duduk wali lho wong biyen iki ngajine alif daber in ngene ku biyen ya eling tapi yo ngono moro dikeki apa-apa lek sakhir zaman anjene janjine Allah wong Islam iku entek kenyataane non muslim lho akeh sing Islam lha entek apa entek lakune wis ngono wis Mas Wahid dadose iki mang opo Mas Wahid setan. Nah, setan iku wau nggodhoe menungso anjene diperintah Allah kudu karepe dhewe. Setan yang sesungguhnya adalah manusia yang sudah diterapkan oleh Kanjeng Nabi. Akhir zaman aku gak wedi setan, aku gak wedi ambek jin, aku gak wedi ambek iblis. Sing tak wedeni adalah ulama sula iki lho ulama su. Ya sing ulama krana etok-etok bersorban etok-etok duwe pondok. Kenyataane ngrusak-ngrusak sejarah Kanjeng Nabi ya perkara duwe cukup wis wae kesel wae